Wah, tak kira apa? Antasena? Heeh. Pakde Durmagati. Jale sing maju Antarja. Aku barang ya ana lombongan. Heeh. Ayo kencang Blatayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku dibano. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplok jajan. Kejape ora ya penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis nggawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikil. Ngantuk ta kowe? Heeh. Modal, modal, wedan lapo. Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, ilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh ngono? Mboten dening karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh, dereng kantenan. Aja dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido nggih ta. Saking mriku niku wis ulut do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido arep Durmagati. Mungsuhmu Antasena kula kalah ajeng lawa. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok Durmagati kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun saiki ngeten mawon. Kula kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Blatayuda Binangun. Nek belang Blatayuda Binangun kula mati niku mestine sesuk iso do munggah swarga lan nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kula, sampeyan niku dadi intiping neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung maknguk. Cit. Maju ora? Kula kan? Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora-ora kami sosolen. Wong kene kami sosolen iki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alon-alon ora tau kami sosolen. Coba alon-alon. Mungsuhe sapa man? Lah, gene iso lancar. Saged. Nah. Paman Aryo, wonten dawuh. Mboten kinten babar pisan. Dene dinten samangki wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina, Paman. Menawi paduka ngertos menika Jawata pewisikipun sinten? Aduh, Ngger. Nyuwun pangapunten, menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Ah, merkencong warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Ngger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun pangapunten Pukulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Ah, wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ah, senggone ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Oh, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kosek. Aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Mang Pikulun Jatimurti yen to iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang antawis ing Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka. Nanging ing wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Mekaten Pukulun. Ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tewajuh, kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene paduka purun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya nyaketi titiwahyaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyaana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh Nger kula Kurupati. Ing Sring Astina Maka Prabu Duryudana alona ngandika duharining sun Werkudara. Oh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumunten kula cumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi. Mula ya kulup surtiti ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakna nggone padha bawa rasa ndrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makayangan ya, Nger. Muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi Mbok bundeli ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nggih, ngestaken dawuh ulun. Andyapala Pandhawa mbyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesru katite merut layut sagung proratu. Ong pun boten wonten srana malih, pun boten wonten cara sing kudu dilakoni. Tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing pabaratan Bratayuda. Hyang Bengkulu Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso mbatin karo atine Duryudana, rawuh ning jagat ming gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggih. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Bawadana kados pundi? Ah, nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek nganti padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pretikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati, nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan dhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para Sata Kurawa nggih. Jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke. Duwe iku, duwe partikel, duwe penemu. Kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora ndek penemu babar blas, ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki ndhisiki perang wonten negara Ngamarta, ndhisiki perang teng Indraprasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 dikecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan, perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semena singlar dhateng jiwaning kasatriyan. Ora ngrebuk jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebuk perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun sengguh wong tuwa ora elik-elik karo Kadang Taruna, teka duwe pakarti kados mekaten kula mboten tumut. Ora Bu, wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki, sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana, kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lengguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana, upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ing Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Putra. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu gepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin lho. Lahir batin Dik Pati sampeyan niku ampun bebeda kula to. Niku niku wau ajeng kula aturke ning kedhisikan sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe iga penemu tinimbangane kedhisikan luwung dhisiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Ah nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembrukke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh. Madeg Senopati. Madeg Senopati teter. Nggih. Pun mboten nonton. Non, pun mboten nonton. Sampeyan beli mbiyen seneng saba mriko. Wah, banyak. Hobi. Ha nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Anak-anak kula mangketawe Dipati. Kula piyambak sing ajeng nggepok perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mesthine ngono. Pendhita menika mboten kenging mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke, kula estoke. Pamandaryo wonten timbalan. Budal kang padha sibuk. Kadang kula sata Kurawa ken ngrampit gegaman. Gecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bodona. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi ngawat-awati lampahing para sata Kurawa. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih ngestokaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji to. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5. Kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati Depati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampean iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengi niki Depati. Kleban klebon. Kaya jenenge we neng sawah kok ya. Oh ya wis ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baygon. Neng ya mbok disemprotke sampean. Seneng nek sampean mendek kula mendem. Nggih mboten. Ngestake paduka anak Prabu Duryudana parang nyuwun pamit madal pasilan. Surtayu. Sikra pidhalo mampa anut wirama. Jagapati Ndugamana. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambegane Yayi Prabu Duryudana ingkang tansah duwe rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bakal dadi pakartining para sata Kurawa bakal tak aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini nggonku bakal metu ing dedaratan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjaya ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajate wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Njodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra Antarja ingkang sowan ngabyantura ngersa paduka Kanjeng Paman. Yeah. Karya ruciting warkaya. Tansah marep pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Oh, lho. Iki kaya Kakang Antarja. Ya, Dimas. Lah iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya, Kang. Oh, Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adi arep tindak menyang endi ae? Ngerti yo? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena ki suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa, nek entuk aku karo Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen to sejatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Nagagini, niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, lah dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe, Kang. Wis aja nganti katelu men, ayo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Ya, Kang, yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas tak tutke Yayi kadangku Wisanggeni lan Antasena. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira diktaya prawira diktaya ong Ronanggana magawe gelar Kirawang bang oh ora pangling iki Antarja. Ih, Kanjeng Wa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak sajahipun angemu wigatos. Wa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Wa Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe Ora kepenake penggalih Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawuhan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa ngungkup kemenangan, nanging yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang ngungkup kemenangan, Nger Antarja. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Om. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju nginu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho. Lah kok dadi kowe malah terus jumeneng ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi senopati. Manglurah satru murka para sata Kurawa. Mula gandheng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingkang bakal ndhapuk awakku dhewe dadi senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenono senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggege pati sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marang jajal loro. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama. Jiwa Surtayu. Bayi wingi sore wani karo wong. Mundur. Antasena, ha. Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak dadamu ngene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Wah. Kira apa? Antasena? Heeh. Pakde Durma Gati. Jale sing maju Antarja. Aku barang ya ana lombongan. Heeh. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku dibano. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplok. Jajan. Kejape ora ya penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis nggawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Heeh. Ah, modal, modal wedan la apa-apa. Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales. Wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Aji japa mantra mantram sakti dimpake sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda. Mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gege mangsa nggelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi ming ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba. Petungan arep menang piye? Le arep iso unggul piye? Mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wis padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek matur akeh-akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang njajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten. Sampeyan ngerti, kula kali Kartomarma niku pengareping prajurit niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa nggelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyun ngapura sabab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti modar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5, arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapi-dapi mungsuh wong 100, mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Utawa sampean mang jajal maju rika. Senengane ming maido. Sawake lara dipaido. Rasane teng ati kaya diris-iris. Kartomarma, kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah mulih njukuk paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh ngono? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh, dereng kantenan. Aja dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido nggih ta. Saking mriku niku wis ulut do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dulma gati. Mungsuhmu Antasena kula kalah ajeng napa? Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma gati kalah nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun saiki ngeten mawon. Kula kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun kula mati niku mestine sesuk iso do munggah swarga lan nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kula, sampeyan niku dadi intip ing neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung maknguk. Cit. Maju ora? Kula, Man. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora-ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alon-alon ora tau kami sosolen. Coba alon-alon. Mungsuhe sapa, Man? Lah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono ki rak kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Nun. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang, tenang. Alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarja wong loro. Heeh. Ha ngono ki rak penak to, wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kono. Antasena petukno terus diantemi dibondo tangane krincung sikile. Alus, alus. Rasa kesusu. Sendika ngestakaken dawuh. Mangkat. Inggih, Paman. Kana budal. Rasah cenanangan. Alus wae. Nggih, engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan kuwi lho, Jit. Nek jon alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pak D. Oh, oh. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit, non. Gelut kok umbah-umbah. Le lemes ki neng kono mau, neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsuh Antasena. Ah, susu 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 Ramrata jaya Mrata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena. Piye? Kenceng, kekenceng Bratayuda. Tinimbangane ngenteni dadadadawing dewa. Saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Ngiwa apa nengen? Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala. Lakine anu lakune para sesata Kurawa. Wani apa karo aku? Sing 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 tak medeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekane pati? Wah, kelakon tinju Biraloka. Lho. Tinju Biraloka mati jeneng aku ya. Alon-alon ya Pak Dik. Heeh. Wah. Wedan. Kok diwalik piye? Cit. Cit. Edan. Wah. Alon wae, alon wae. Alon sareh, sareh. Loro kok kon sareh. Kula wis ta iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih alus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo aku. Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pak De. Jebret. Ah. Kula terus ma malik. Malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi perang. Perang. Antasena tak jotos dodone niku. Duduk. Apa ta? Dodone Antasena atos banget. Oh. Monggo biasane kula nabok dodone niku cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak, saben kula antem kula ngletak. Aja. Ujuk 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 ujuk. Antasena nendang rai kula. Tembel. Tembel, tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rararararuan. Didi-didi pindhone man jebret. Oh. Cecececec candhak Antasena buanting teng lemah. Brek. Terus diuncalke, Man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sisih kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Keketiban wayang kok ora tangi. Terus kula gugah jojo, tangi jo, nabuh jo. Terus lagi to to to. Edan tenan. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah Man. Ya kalah ya mundur. Iki iki. Waduh. Wah. Antasena pancen digdaya. Heeh. Wis lho Dit, nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Nonon. Nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Sesah sampeyan iku edan kok. Mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wis jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dur nuwun. Maju ora? Mboten. Lho edan. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula kula mboten tatu mawon, wan pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha nek wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki kula oleh arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acara ning ora tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandeg dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali wonten niku. Reno golek dalan liyane mawon, Mas. Ya. Dimas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang perbatang. Bakal nggigi mangsa nglak wanci Bratayuda. Liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo punden Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke Yayi. Yo Kang, tak derekake. Oh. winuwus mapan wonten negari Ngamarta miwah lampahing para sata Kurawa ingkang bubar mawut sinarajang Raden Antarja miwah Raden Antasena. Nanda gandeng winuwus ing mapan wonten ing tlatah Sabrang. Wonten salumening negari ingkang winastan negari Guwa Penatas. Wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sineba sangganing para wadyabala. Sangganing para nayaka senopati ingkang sami andher ngersaning Sang Nata. Nenggeng jejuluk Sang Prabu Nagayaksa. Miwah sangganing para wadyabala jangkep risajga nedheng lenggah madyaning pendhapi. Gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Nagayaksa. Lamun cinandra nganti kaya durada medhat saking wantilan. Pandra tata katiwisraya Om Sume. Yaksa kura rupa risedeng nalendra yaksa kang malwalya ingkang gambira marang hang isih sung metu prapa kura mawalian lesos aprakempa dadi durbalarsa mre turnaning lawan dwi wirarara Pate Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti Gusti kula Prabu Nagayaksa lan wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sabiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu Pati kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang abdi kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sakmangsa mbok menawi sakmangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Wuh, ladalah. Ya. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te? Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta, ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Togok wonten dawuh, Milung. Siap juragan. Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Wah, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi, nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka loro. Nuwun sewu sawijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Heeh. Nggebuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing jirih getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah, maras, sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng gepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih, mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya ya gek ya. Iya. Piye Pate nek cara kula sampun ngantos ndharaturipun Togog, jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal, Togog menika namung panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala. Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ayo. Elek-elek karo Ratu Gustina ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biru ning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling ngadhawuh. Tetapno para wadyabala ayo budhal marang negara Ngamarta nggih ki mangsa nglak wanci ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo wate Cundaka Dewa. Tindak kepet-kepet. Pancen bilung iku ora ngajar. Wong cethuk dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Wah, dalah. Gop wonten dawuh. Kaya lungguh ning anglo ora. Mengke nek pun coklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakone prapte. Prapte negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Awe kula dherekake iya kowe lah setan lah. Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Bratayuda Jaya Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung rumiyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Ngamarta. Yo ngelingi Kanjeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih becik takon ana dhisik apa wigatine bule kakangku nggone tekan negara Ngamarta. Sapa ngerti yen to rawuh bule kakangku minangka dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara, bule kakangku piye? Aja kaduk ati ajroning penampa. Kresna, wonten paring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa ta sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejaba mung Kyai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul sakmangke ketingal awonipun para Sata Kurawa. Ketingal julikipun Paman Sengkuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candhalanipun Yai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sakmangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggege mangsa nggelak wanci. Mila sampun ngantos sakmangke para Pandhawa karepotan. Kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Sakmangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta Yayi. Kandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahung kesro katite merut layut sagung praratu sang swatama ing kejoting galih wonten ing Ngamarta. Parandring mangke mboten dangu sowanipun para putra Pandhawa Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kaget sangya para Pandhawa. Wisanggeni sowan mongko tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matura. Siwa. Sewu-sewu kalapatanipun kaluputane putramu Indrasila geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo. Wisanggeni ene ngopo? Mung pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki peranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa, ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta, ngrabaseng para sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wisanggeni Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo awakmu Puntadewa, nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paperangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake, nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kulup mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dhewe. Wisanggeni lan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinodrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi kudu tak sirnake sapa? Bareng kalawan kadangmu tuwa ing Randu Gumbala ya si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Bathari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ingkang bakal nggiri godha nggone nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae? Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdhe aku mung kari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggeni lan Antasena wis labuh kalawan para Pandhawa. Nanging yen to kowe ora gelem nglaksanakake kewajibanmu, ateges kowe weyung marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane ngaran Wisanggeni lan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Siwa Ndarawati, yen to pancen kaya mengkono aku mung kari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe. Sesuk wayane mangsa kala bakal katandha. Wisanggeni njaluk pamit wae. Jumadeng dawuh. Wah, Prabu lajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika radi tebih papan kula kaliyan para Pandhawa. Tartemtu mboten saged caket kaliyan putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda, tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Ngriki ngestaken dawuh. Bali dhisik ngriki ngestaken dawuh. Kula nuwun sinuwun. Yata laruta saking kutha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Petruk nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sanes pepundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung merentul saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kaliyan Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu katetangi perkara apa? Kula menika ndereke punden Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng punden kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Petro nun nganti didodok pepulungan kowe ngatasé kowe iki derajating batur panakawan lah kok merenthol pamikirmu kowe kepengin labuh labet kalian para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho Petro. Cilik lara gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Wah, mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah mbantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula mbantu karo pepunden kula nggantu karo juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggep wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila sampun kula tetepaken kula tetep kepengin nglamar dados sak mboten-mbotenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye? Niku ora guyon sampean ora. Lha niku mung kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melu aku. Piye? Niki sampean niku mboten guyon to sinuwun? Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk ngleleng. Jenderal lele. Le dengkul mlocot kuwi iya lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Nala Gareng apa ya pengen dadi jenderal? Ah, mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa Nala Gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Saking negari Gowa Penatas namanipun Prabu Nagayaksa ingkang nguwuh-uwuh angget sak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, wedak modar. Piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Truk. Tangi. Lho, garing. Heeh, basa karo aku reng. Basa ngapa basa? Jenderal aku. Jenderal dekok wae. Aneh-aneh ora. Iya, iki wis tak wisuda dadi jenderal pengareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa, ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, ladal. Werkudara wis apa? Narendra ngguwa penatas Prabu Nagayaksa. Loro perang ning negara Ngamarta, dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Gigi mangsa nglak wanci Bratayudaya. Endi Pandhawa kokope getihe? Wah! Wah! Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Nagayaksa. Putusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Wah! Ah! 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 Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna to. Nggih, pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo, tak jajal kaya ngopo kesagoamu. Siap. Sapa iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk, gethuk dengkulmu mlocot. Ayo. Petruk iki ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat, wah gaglak limpamu dupak sepatu. Ah! Oh! Ah! Oh! Oh! Ayo amuk. Aja pamer. Kowe wani kumulasara karo Petruk ketiban gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna margalayu aja dundang Panakawan Petruk Barat. Mregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndorowati. Nalika semanten Prabu Nagayaksa den gulung dening Pilurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut gobang tundung nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nagayaksa. Parandening mangke Prabu Nagayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar jatining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nagayaksa sirna margalayu. Oh! Wah! Ah! Oh! Sampeyan nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Lah kok mung disaut karo buta. Lho, butane piye? Mati. Kula tuthuk nganggo gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut gulu kula, wut ngono kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis kelakon, nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-ora wis tau ngicipi dadi tamtamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petruk, ora usah dadak kowe matur sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa. Anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petruk. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu, aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! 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 Ah, ah, ah. Oh, ah, oh, ah, oh. Pripun? Mumpung gegeran ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung, dua pulau terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nerabong Dewati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Arsa madhange jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung gunung. Napa-napa niku iso digayuh. Waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sapiturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene nemu apa anane mawon? Ya sing baku iso kasembadan. Kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang saged dipun pendhet gumantung anggenipun angonceki dhateng crita menika kala wau. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang ratsuh brasta tekaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.